Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Gumun setahun jembleng serendeng. Warga masyarakat Jawi Tangi walah Kedung Gupit Jati Tengah dalu punika guyub rukun lanang wadon gede cilik nom tuwek mlumpuk dadi siji dalam rangka halal bi halal. Sing jaluk ngapura halal, sing menehi sepura ya halal, dadine halal bi halal. Alhamdulillah kala mben bodo kecil wis kupatan, sampean nggih ndamel kupat. Kula nggih ndamel kupat, tanah bodo kecil lebaran kupat. Selama 30 hari, selama 1 bulan penuh awake dhewe poso, ngempet hawa nafsu, ora mung mangan lan ngombe tapi juga hawa nafsu wis bakdo utawa wis bar, akhirnya wis lebaran. Ndek mben bodo kupat, aku nglontong, bojoku ngapem. Apeme bojoku sip pokoke. Terima apemmu alah, japi apeme bojoku. Apeme bojoku iki bounter katik nyepupruk. Mlekenuk ngono dadi sip. Apeme bojoku kok beda karo apeme bulurah. Bulurah lah Pak Nugroho kalau wau jagongan kalih kula cerita bab masalah apem wong bulurah jare apeme gosong kok. Pak Lurah cerita, pripun Pak Lurah kalau mben nggih ngapem? Nggih, apeme bojo kula gosong. Dhuwur gosong atik nyeprupruk. Tapi enak apeme bulurah, alhamdulillah. Lontong kula nggih sip. Beda kali lontong sampean mesti lemes. Lontong kula punel lah. Mulanipun nek diarani lebaran sok kala mangsane gawe kupat. Kupat niku tegesipun ngaku lepat. Sebagai manungsa, sebagai manusia menika mesti kedunungan apes lali karo luput. Mulanipun diarani kupat ngaku lepat. Nek wis kupat sok kala mangsane enek sing gawe lepet. Lepet tegesipun disilep sing rapet. Dosa-dosane disilep sing rapet. Nek wis lepet terus lontong. Lontong niku tegese olone wis kotong. Tegese wis nul-nul ora duwe dosa. Lebaran biasane klambine anyar klambine anyar-anyar, cah cilik-cilik sangune mergakne angger pas salaman mesti disawer karo sing duwe omah. Lane sing lungguh ngarep cah cilik-cilik klambine anyar-anyar. Mbak-mbake jilbabe ya anyar-anyar, kae cape ra diklenthek barang lungguh ngarep udah. Kemau ayune nantiku. Guyub rukun warga wonten ing Jati Tengah punika. Luar biasa. Ayem urip teng desa ngeten iki tidak terkontaminasi dengan hawa panas di kota. Kono-kono geger, kono-kono rusuh, bom-boman, paten-patenan, teroris. Tapi khusus untuk Jati Tengah aman, damai, terkendali. Tepuk tangan untuk Jati Tengah. Jati Tengah dik dilawan. Kanit ya saka polsek ya. Kanit reskrime Mas Cahyo iso ndalang. Hebat pokoknya. Warga Jati Tengah ayem tentrem. Urip neng desa ngeten iki penak. Wis rasa adoh neng kutha, neng lingkungane dhewe wis komplit. Pengen jangan kates yo katese dhewe.
pengen jangan bayem bayeme dhewe pengen mangan ndok ndoke pitik alhamdulillah luar biasa seneng banget menika penonton dalu punika tumplek blek enten kirang langkung 4 juta menungso dalu punika mlumpuk wonten ing mriki juru lupat menurut 4 juta lho komplit saking akeh luar biasa pengen delok campur sari pengen golek hiburan sing duwe sepeda motor ya numpak montore dhewe-dhewe sing duwe mobil numpak mobile dhewe-dhewe sing duwe bojo numpak truk cah cilik ngono kok iso ndisik iki kumangsaku kapok kene ora warga Jati Tengah nggih ngeten iki guyub rukun cah cilik-cilike ya pinter golek nggon ya ning ngarep sing remaja-remaja wis sing cowok-cowok kok lampune mati terus alo lah dalah hebat niku wau termasuk atraksi niku lho iso ngilang ta kula lho iso ngilang lek ayo ngilang kula kok warga masyarakat dalu lho kaget aku ya ampun kaget aku cah cilik-cilik dalu punika ya seneng mergo entuk hiburan sekolah prei mlebune tanggal 17 sing remaja ya lungguh ngarep sing remaja bodo-bodo nek sing kemayu mulih saka Jakarta tak cedhaki muni ngapain sih lu jangan dekat-dekat gue dong bukan muhrimnya tahu aku ya terus ngadeh ngono tekoin aku ngapain sih enggak saya enggak ngapain saya rebupon aku gaya-gaya cewek ayu-ayu cowok yang ganteng-ganteng ibu-ibu wah sing tuwek-tuwek nyaprut hebat-hebat pokoknya warga Jati Tengah Jati niku wis ngarani tengah manggone neng tengah pancen wong niku angger manggon neng tengah niku mesti penak kula rabi karo bojoku sing tak seneng ya nggon tengah sampean nggih seneng Pak seneng sing tengah ta alah modelmu aku apal warga masyarakat mriki jan hebat pokoknya dalu punika guyub rukun ketua panitia Bapak Edi Lipuk apa sebabnya kok dijenakno Lipuk mergane line dipuk-ipuk iki lho kula jelasne Pak Edi Lipuk niku line selalu diipuk-ipuk mulanipun semangat panjenengane sebagai ketua panitia hebat panitia dalu punika kula acungi jempol hebat petugas peladene terampil terengginas tur ya cepet saking cepete nyuguhi teh rong tak ombe diundur nah diganti sing panas hebat malam hari ini tidak hanya saya yang hadir di sini nanti juga ada artis-artis yang akan menghibur warga masyarakat sini antara lain ada Bang Haji Roma Irama Rita Sugiarto Elvi Sukaisi Iwan Pales yang malam hari ini masih di rumahnya sendiri-sendiri tapi tidak kalah menarik dan tidak kalah menghiburnya untuk malam hari ini bersama dengan campur sari guyon maton bersukaria menghibur seluruh warga masyarakat yang hadir pada malam hari ini semoga semuanya panjang umur banyak rezeki sehat walafiat hebat sing prawan ndang entuk jodoh sing Joko ndang entuk jodoh sing rondo ndang entuk jodoh nek jek enom tapi nek rondo tuwek sesuk jam 3:30 klumpukno ning balai desa langsung
bong. Maaf. Ini hanya guyon, maaf. Bulan yang baik, bulan yang fitri, nyuwun pangapunten minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Wong niku sing sepenting sabar, innallaha ma'al sabirin, wong sabar bokonge jembar. Ditresnani Gusti Allah. Malam hari ini masih bersama dengan Cak Cerpil, Cak Kambil. Apa tau jenenge kancaku aku kok lali. Cak Pentil. Aduh. Malah. Lambi kok iso. Cak Percil. Aduh, bener. Kita tampilkan sebuah lagu karya asli dari Cak Percil yang diciptakan kira-kira 200 tahun yang lalu. Yaitu lagunya adalah Kangen Suarane yang nanti akan berduet dengan saya. Tolong ya, nanti jangan terkesima dengan kebagusan suara saya, karena kalau saya sudah mulai bernyanyi, Bang Haji Romai Rama lewat, Iwan Pales lewat, Dul Sumbang lewat. Iwan boleh Pales, Dul boleh sumbang, tetapi saya jaluk sumbangan. Kangen Suarane bersama dengan GM mereka tempat Campur Sari Guyon Maton Percil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wis ijole ngarep ngelo, Dik. Enak ya. Enak apa iso? Apa? Apa iso? Kangen. Suarane. Aduh. Jangkrik. Kok mendal ning aku to, Dik? Ra iso kowe. Piye ta carane piye? Ra iso. Kangen. Suarane. Hei. Mesti lho. Hei. Aduh, wong menak trimo ngene tok lho. Ora nganggo mumbul. Ora nganggo mumpul ya kena lho. Bisa. Jangkrik. Wong aku ngene tok iso lho, ora nganggo mumbul, ora nganggo gerak. Hai. Mosok driji muni. Iki jane wong budaya apa wong gendeng kowe iki? Driji ajaib. Maksudnya ajaib piye? Lho, Angger ngene mrene. mosok ta, Iya, Dik? Dik. Mosok ngene tok. Urung ah. Urung apa-apa nek letak-letak piye jajai. Dek kecelek. Piye ta carane piye? Cukup ngene tok. Enak ngene ne mulai. Aduh. Kapok ora kowe, kapok. Kapok dengkulmu kuwi kaya rumangsaku wong kene iki wis adoh-adoh teko Banyuwangi lha aku Dik engko Dik. Lho, kok sapa ngelokne goblok? Percil goblok lho kala. Lho, iya ta. Sapa tukang kendang Dik? Percil gampang mungkret. Lho. Gampang kowe. Kok mosok iso ngono Dik? Iya. Sapa ta kuwi? Lho, sing ngendang Deta pengendang saka Banyuwangi Mas Delta. Jajal. Pak Yudo gede Bapak Endek jajal. Oh, kamu gede Bapak Endek gede Mbakmu Dek. Lah ngono iso. Takku mlengo dawa saiki. Ora ning ngono. Wong kok rumangsaku jajal ning Jombang tuku gedang jajal. Nah, bisa. Tuku gedang ditugel-tugel. Lho kok jajal. Nah, Iso. jam 4 kluget-kluget bongko kowe. Kena Dek. Pisan Kas. Bapak potong rambut. Yang. Duh. Goblok, rambut ngocok. Rambut goblok. Rambut bapak potong rambut. Pak potong. Ya ampun. Isin aku Ya suwe-suwe. cacahi. Ngisi-ngisini cacahi. Rambut kok cengoh. Rambut Duduk. Rambut maksudnya. Yuh. kuwi ya rambut tapi nggone beda kuwi. Kowe rumangsaku. Kuwi nggone cedhake lontong lho, Pak. Lah. Kowe rumangsaku. Wong ki ora usah werna-werna. Rasa werna-werna. Iki ning daerah desa Samalakata ki awake dhewe. Aduh. Sang Malakatak untumu growal. Jati. Ya. Tengah. Alah, serasa omong. Kedung, Gupit. Kedung Gupit diempulmu kuwi. Tasakuran pemuda dan warga apa Dek iki, Dek? Lingkungan Aduh. lingkung asal tak bacok nan kuwi malan sisi. Aku ki tak maca iki lho, aku tak maca. lah macamu blekak-bleku isin karo cah sekolah. Ngan tulisane delon mleyat-mleyat kaya dalan nek siswi delon ta lho ki lho. Kowe ae sing gak iso. Lah ora iso piye to maca genah ki lho. Piye njajal? Bapak aduh mat Lala ya kono kan aduh Mas aduh ya ampun percil aduh kono lala cel lo aduh masa percil Bapak Edi Cipok aduh sapa sih masa Cipok iki ngono Bapak Edi siapa Edi Pilok loh ya Bapak Edi Lipok. Oh, dan friends. Iso ora. Iso. Aduh malah mripate. Alah, aduh. Padahal salah. Tobat rasane awakmu. Kowe iki kaya ngono. Tobat rasane awakmu. Iki ora sembarang surat iki. Iki saka Pak Kepala Desa. Pak Kepala Desa. Iki surat wasiat. Ngapa mbok kuak-kuak?
kualat kowe. Kualat dadi jambu mente. Lho. Iya to, Cel. Jangkrik ditekok ra. Tapuk lambemu. Aja sembarangan, aja sembarangan. Nek gara dicikok sembarangan apa Iki surat wasiat iki. Lho, percel. Tak warai. Percel. Aduh. Ora tenan ku malah jajal piye jajal. Nek jenenge surat wasiat ki mlaku kudu sarwa hati-hati paling tidak awake dhewe wong Jawa ki mlaku ndodok. Iki jimat, Cil. Iki jimat ora sembarang surat. Iya ro iki aku. jimat mengandung wasiat dari tapok. Apok lah kae sing kenthel kowe. Kata raupi, Dik. Nyapa? Nek garing lak nglentek dhewe. Kowe jajal piye kowe lak ngomong nika-nika kowe. Sing alus tata krama dilaksanakan. Tata krama. Adat ketimuran unggah paling tidak kudu mlaku ndodok. Oh, ape nyolong jagung ta awakmu kaya. Halah. Lah mlakumu iso tolah-tolah ora ya gak paling. Iki saking wasiate. Surat bukan sembarang surat. Ini adalah surat layang. Kabeh jenenge surat ya layang, culuk kok. Oh, ngono to. Langsung nyembah ping 3. Oh, alah, kertas disembah. Iki wasiat. Wasiat apa tulisane sinar dunia, wasiat apane to kowe. Tapi iki wis dikai mantra. Oh, alah wiyo. Sing apik mlakumu. Ngaduh, kae lho goblok. Nah, karepku yo ngene terus menggok ini kan ya iso to, Dik. Kowe kus. Dek. Oh tak cek jengkolmu lho. Lakumu ndodok sing apik. Lah napa kok aku malah mbok betot lho. Ya mlaku ndodok paling tidak lho. Oh, tung. Jengkaripun satriya muda ingkang nembe kemawon lumebet wonten ing majane apa kuwi? Alah. Madyane dampar kencana. Madyaning dampar kencana. Ingkang lumaksana lon-lonan tumuju wonten ing apa? Oh, ngono ta. Dipun sembah kaping 3 lajeng mundur. Oh, ngono. Ya. Aduh. Piye ta? Menika bebek ingkang keceret. Jangkrik. Iki lho piye? Nek aku ora tau dadi wong Jawa. Aku wong Banyuwangi Laku dodok. Sampun kawis tinggal mlampah dapal. Kok dapal Mas? Dapal iki terus ngene lho, tak apa lambemu tenan. Tumuju wonten ing sasana panjenenganipun inggih punika Mas Percil Kirik Kusuma. Jangkrik. Sawa tadi. Oh, tak jenggongi ndasmu kowe kok malan. Lah nyapa ngirik-ngirikne kancane iki lho kok. Lah sing penting kan enek kusumane kan. Kusuma tapi ngarepe kirik ya apik apa piye kowe. Wong jenenge Kusuma ya ora usah. Lancang kowe. Kaget aku kaget. Lancang kowe. Kaget. Lancang. Ya. Bulan balen kok sono. Ngene. Oh, ora tak Aku liwat tok. Oh, alah liwat tok. Iki lho syukuran. Ki ditungakne masyarakat apa? Masa sekarat dadi. Masyarakat kene iki lho, Dik, diparingi seger waras sehat. Amin. Ngono, rezeki sing akeh. Amin. Sesuk men nanggap neh ngono. Campur sari Percil CS. Iya. Bakal gratis. Nek wis nanggap ping 24. Masuk. Jadi iki acarane hiburan, Dik. Hiburan iki sebab apa? Panitiane pemuda yang ada di sini semuanya. Paling tidak malam hari ini kita bermengi itu menghibur ora enek burmengi ora enek kok rumangsaku. Lah ya menghibur masyarakat sing warga masyarakat. Lah apa meneh wulane wulan sing becik. Wulan becik. Oh iya. Wulan Sawal. Awake dhewe kudu ngaturake minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Bapak Lurah Nugroho. Sepunten ingkang agung Bapak. Lah sing apik. Mbok pilih sepinten to? Sepinten to. Agenge gadan kula Bapak. Aduh. Luwih ageng gadan Boprong Nugroho.
Kok iso geden-gedenan lho. Piye to ngono kuwi? Sepinten to? Sepinten to? Bapak Lurah. Bapak Lurah. Angsal kula mriki. Angsal kula mriki. Kula mengke angsal pinten? Lho, iki tak tapuk lambemu tenan iki ra anu lurah lho Bapak Lurah. Sing bayar iki malah liyane lho, lurah Bapak Lurah, Bapak Lurah. Bapak Lurah, Bapak Lurah. Bapak Carik. Bapak Carik. Bapak kami tuwa. Kami tuwa. Bapak Bayan. Bayan. Bapak-bapak. Bapak-bapak. Ibu-ibu. Ibu-ibu. Adik-adik. Adik-adik. Mas-mas. Kabeh suluk ana sitok-sitok lho, Dek. Kaya rumangsaku Ben kuwi kancan. rata to, ben Mas-mas rata. sekalian pun. Mbok bilih wonten. Wonten klintah-klintu. Anggen kula matur. Anggen kula matur. Wonten ing kelenggan dalu punika yektasipun kula nyuwun agung ing Mbok. samudra pangaksami awet punapa bapak-bapak ibu-ibu. Angsal kula mriki pripun omong lho kowe iki jane. Marai iki mbok sing sithik-sithik satu kata, dua kata, tiga kata. Lah iya to. Bapak-bapak. Bapak-bapak. Ibu-ibu. Ibu-ibu. Sepinten to agenging kaluputan kula. Sepinten to agenge kaluputan kula. Mugi lineber wonten ing dina riyaya punika. Mugi lineber wonten dina ya, Dik? Ya, dinten. Dina riyaya punika. Awit mbun-mbun enjangan jejawas wonten kula mbencang. Derek sinten? Ki jane nek wong wedok apa piye to? Kowe nglamar apa kowe? Lah wong ya njaluk ngapura ngono lho. Ya wis sepurane kabeh. 0-0 ngono lah penak. Awake dhewe 0-0 mulane dadi wong Islam. Ya. Kewajiban poso wis dileksanake. Bar mono terus halal bihalal padha ngapura den ngapura. Njaluk pangapura, sing njaluk ngapura halal, sing menehi sepura ya halal. Dadine halal bihalal. Ya bengi iki ngono. Mulane to dijerak kok Islam. Islam kuwi saka tembung ISLAM. Apa, Dek? Ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad Islam. Oh alah, nah awakmu iso kok nyapu lho sampe tekan kono bareng. Lah kowe Islam ora usah adoh-adoh. ISLAM. Kuwi lak aku tegese wis beda. Isa. Oh salat. Awake dhewe, bro, masamu. Nah, aku ki mendina salat. Ning omahe aku mendina salat. I berarti Isa. S subuh. Salat neh. Iya no, Dek. L luhur. A asar. Salat neh. Iya no. M aku gak salat kuwi ketoke bojoku bareng ora tau salat ora wis koyo ngono kuwi. Dadi sesuk-sesuk neh lho. M. Lah iya ora salat maksudnya. Lah nyapu M ora salat. M magrib. Lah iya ngerti lah magrib tekone kancane bocah goblok. Lah awakmu ora ro lho, kowe berarti bojomu ora tau salat. Lah ngenyek kowe iki bojoku lho salat lho selalu ngarep dhewe. Endi? Aku karo bojoku lho nek salat moh awar kancane mesti ngarepe imam. Lho. Dek. Kok iso ngarepe imam iki koclok apa lha salat? Iya aku budak ngarepe imam aku mesti. Bocah cengoh kowe iki. Lah nyapa salat ning ngarepe imam iki lho? Kabeh wong ki lak salat ning gurine imam. Ora iso aku ning ngarepe imam. Imam tekane keri ning guriku kok. Lho. Piye to kowe iki goblok? Aku ning ngarepe Dik, aku mau ning gurine imam. Imam iki sing ning ngarep dhewe ngoh cengoh. Dudu. Lho, sing ning ngarep dhewe ku lho jenenge imam. Sing ning ngarep dhewe jenenge gopur. Lho. Ora kenal kok kowe ora tau ning nggonku kok kowe. Kaya musolaku lho iki. Cek to, kowe iki omonganmu piye to? Tak tapuk lambemu perayaan lho kowe. Lah nyapa to perasa bener aku. Omongsamu aku bener. Imam salah. Imam kuwi sing ning ngarep dhewe. Ora ya. Terus imam ning guriku, ngengkel ora tau salat nggonku kowe. Lah mburine tekane telat. Lho imam ki sing ning ngarep dhewe ki lho nyok. Ning ngarep dhewe gopur. Ora tau nggonku kowe. Bocah iki tau salat apa ora to kowe iki? Ya tau to goblokmu lho. Imam ya to. Sing mburine ki awakmu ki dadi makmum. Ora, sing guriku aku Maeran. Lho. Sarji. Lho. Poniman. Koclok kowe iki. Haryono. Meneng aja ta lambemu tak. Mah, nyapa meneng Haryono wonge omong ae. Lho. Ora ngono iki kowe iki tak omongi, genahe salat ki wis genah, marang tuaku ya roh. Lho, ora Mas, ngene lho Mas tak omongi sik tak omongi sik. Dadi sing nang ngarep imam, ora gopur. Imam ning guriku tekane telat. Ya karepmu gopur karepmu wis karepmu. Wis pokoke sing nang ngarep mbuh imam mbuh gopur mbuh ponidi gak roh aku. Lho iso nesu ae, iso nesu. Bareng nesu raine mlumpuk, Mlumpuk dengkulmu lho kowe diomongi angel kowe. Sing angel kowe lho, ora tau salat nggonku. Kowe tak omongi to, imam. Mah, nyapa mbok omongi? Aku wis roh kok. Lho, roh tapi kowe iki kleru ngono. Sing kudune tak omongi kowe, ngarep dhewe gopur, aku ning gurine. Terus kowe imam. Imam lho gane nyolongi sendal. Lho, patenono. Tak tapuk lambemu tenan kowe ingin lho Dik, ya ampun kowe tak omongi imam ya ta. Sing burine awakmu ki dadi makmum. Lah ning kono ki mesti enek sop. Aku senenge pecel.
Aduh. Ora doyan aku sop. Mosok salat kok mikir panganan badhe kan oh gak sah salatmu. Salat e mangan sop. Lurus barisan ki lho, luruskan sopmu, ngocengoh. Lurusnya apa lho? Lho sapa dilurusne prakutah. Ora Jawa iki. Maksudnya sesuk gantinen rawon kayak ana tomat. Nesu, padune warek salat ning nggonku ben mangan rawon. Enggak rumangsaku wong kok bocah kok cengoh ki. Ya kowe kuwi sing cengoh. Awakmu ku lho sing goblok. Kowe. Leh, kowe nek tak tekoki jajal kowe lek salat apa ora tenan-tenan salat apa ora? Ya salat to. Padakne kowe. Aku salat iki lho, ora kaya kowe. Wis sedina ping 5 wektu to. Aku lho sedina ping 12. Lho. Lah kok akeh men aku. Lah menang beli sesuke. Salat iso ditambeli to padane PR apa piye kowe tak tapuk lambemu tenan. Wong ki nuwun sewu Mas, sama nak bojo ning omah kan enek. Ya enek to. Jajal tak tekoki awakmu lak salat. Nyapa? Tenan, roh tenan. Ya roh. Umpamane bojomu bojomu kok ketekan tamu terus salat terus piye? Ya rasah to bocah te ra njuwa ngono goblok kowe wi. Umpamane bojomu ketekan tamu. Ya. Lah kok terus nglakoni salat ki piye? Salate rasah. Nek ketekan tamu gak oleh salat dhuwur. Percaya tau sekolah apa ora wi? Oh, bocah ra ngerti lho, kowe ra roh carane kok. Nek nang dinggo nek jenenge wong wedok-wedok ketekan tamu kuwi gak oleh salat. Ya delok carane ngoh-cengoh. Lah carane piye? Ketekan tamu dilunggone ditinggal salat engko ditemoni neh. Ngono lho, blok. Tamu apa to wi? Lho ki Bang Titil kok. Gak tamu abang-abang ya. Sapa sing ngomong tak tapuk lambemu tenan. Pola nek wong lak ngomongi dirungokne sik. Lah kowe srekalan modelmu. Lho ora ning ngono timbangane sop mangan rawon kok rumangsaku. Wong ora pengalaman. Lho pengalaman aku no Mas. Masyarakat kene roh aku iki wong pinter. Wis salat. Salat Mas. Umpama saiki saut-sautan nembang ya iso. Sembarang njalukmu apa? Slendro njajal slendro sangone sepira? Slendro apa pelok? Slendro ae. Ning ning nano neno nano nano neno nano neno nano nani nano neno nano neno nano neno halo bapak kelapa muda lalu le oh lagu lawas kuwi ta rujak-rujakan rujak aduh kuno ganti dong lah manut dengan era masa sekarang. Oh iya bocah nom-nom ben ngerti. Kembang-kembang dukuh ditandur ing mangsa labuh. Tang tang tang. Ayo, aku nyanyi. Lah aku ora tau nyanyi ngono. Ana bagianmu iki. Piye. Kembang-kembang. Ya iya. Kembang-kembang waluh ditandur ing mangsa labuh. Nang tunak-tunuk jebule dheweke wis sepuh. Halo Bapak Kembang waluh. Ayo padha salat subuh. Ngono ta? Aku ada kok iso mlokor ya, Dek. Ya pinter lah awakmu. Ayo pada salat subuh sayang. Kembang menur ditandur nang pinggir sumur. Urip jujur dimen kowe bisa makmur. Halo Bapak Kembang menur. Aja lali salat duhur sayang. Bisa ae aku ya sembarang lah kowe lek ngejak dadak ya apa dadi kancane mikir. Ya kudu iso spontan. Iya, kembang-kembang mawar ditandur nang tengah latar. Apa ya? Ayo kok seto jangkrik golekne iki lho kok meneng sik. Kudu iso ya karo Pak Lurah kadung nampani amplop barang wis lunas iki mang. Wong loro jebol kuwi manten anyar. Halo Bapak Kembang Mawar. Ayo salat asar. Pintere Mas Precil deng tak dene tak dene tak dene tak dene tak dene tak dene. Halo Bapak Kembang Mawar. Ayo padha salat asar. Tantang tak dene tak dene
ya iso. Ya pokoke ngawur lah, Dik. Tantang pancen lagu Aja Mawar menika sedayanipun ginaris kare ingkang para pangrek. Mau dikendangi bahasa joget kancane ra dikendangi. Tuwa apa tenan. Kembang mawar wis. Terus. Kembang kenongo. Apa? Ditandur mangsa ketiga. Teng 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 teng. Enak iki krawitane pinter-pinter. Nom-nom ya, Dik. Nom-nom murah Dik ngono nyelawe. Iki Mas Yuda rupane lak kaya buta. Nek Mas bercil kaya naga. Ayo wong loro pancen nyoto. Kowe aja biayan kowe. Biayan. Nembang iki mbok sing penak to, Mas. Ya nembang sing ra penak. iso ora usah nembang sing angel. Lah ngono kuwi jenenge kreativitas. Lah kreativitas mbok dadak kancane njlungup tak tapuk. Lah apa meneh awakmu di era-era sekarang wong ki dituntut kudu iso cerdas. Cerdas aku. Kowe kelingan lagu mbiyen kan? Menon apa sing nah wong yen nane na sak pira Mas ya pelok barang nane pelok barang nane lho apik sak pira wong yen lagi gandrung sak pira wi alah ra peduli kedase kono ya Dek sak pira apa wong yen lagi gandrung kuwi to Dek sawono wong yen lagi gandrung ra peduli mledose gunung wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir nadyan ra duwe duit direwangi kridak-kridit jarene wis jodoh apa-apa roh lagu kuwi wis hafal ora hafal lagi langsung hafal tenan ora kan lagu sing polisi aduh sing lagu apa sing anyar-anyar Dek gorokanmu pedhot Terus, iki lagu kalem-kalem iya kerja dadi sopir samben kerja kok mesti mampir sopir beca yen kerja digawe anak sopir bimo saben kerja dikene bojo alah sopir taksi susu klemer ayo diremeti aduh susune sapi lho goblok kowe iki susune sapi ya lho mesti ya susune sapi lak klemer terus diremeti metu susune cengoh kowe iki ora tau ora susu perah kowe iki alah duk paling sumpah kuwi lah mawe pe tau kerja apa duwe sapi ora duwe aku mulang bapakku mulang kulinamu ora meresi susu sapi kok tak tapuk lambemu lho kowe iki nek kancane ngene kok iso di nah kowe ora paling tenan sumpah susu sapi sumpah alah dosa we lho iki lho di salaman cek karo mangan aku budal numpak sepur Dik asepe mesti ning dhuwur aku budal numpak motor asepe mesti ning ngisor aku budal numpak sepeda asapnya ndak ada aku mlaku bareng uang asepe ning ngebokong iki piye itu adalah entut Dek mbok enggak iki mbok sing apik to mesti parakmu mesti merono ae ngalih kowe boleh aku ya iso lah nek aku ya udah wis kene ya ayo tak jajal boleh silakan berarti umpamane tak jajal lagune balik bisa berarti oke piye dhewe lagu balik nano aku watu cilik jenenge apa Dek krikil watu cilik jenenge krikil watu krikil jenenge aduh ya ampun Mas Bercil tak ketak kowe ngementil piye to Dek carane watu cilik jenenge krikil Dek oh ya keri-keri neng sikil iso lho kowe iki jangkrek tenan ngono ra keleng mau nyapul lah iso ya awakmu sing ning mburi ngoh-cengoh rene watu cilik jenenge krikil Dek
Keri-keri neng sikil. Kok ya pinter ta bocah iki. Sajak ini. Waktu cilik jenenge krikil Dek. Keri-keri neng sikil. Waktu cilik jenenge krikil Dek. Lho aku suwe. Iya ta Dek. Nyanyine iki lho terus. Lah, aku sangat seneng kuno lho karo awakmu iki. Ayo. Waktu cilik jenenge krikil Dek. Keri-keri neng sikil. Kayak bos inget jenenge apa Dek? Dek. Gua angel-angel Dek. Jenenge Krikil Dek. Ayo. Iki kesara. Terus. Aku gobios. Iya, lho. Keringet. Iya, ngono lho. Oh iya. Iya. Waktu cilik jenenge keringet Dek. Aduh krikil. Iya ta. Waktu cilik jenenge krikil Dek. Keri-keri neng sikil. Yang ngono Pak. Aku gobios jenenge keringet Dek. Keri-keri tur anget. Kukur-kukur ning rambut jerene kribot Dek. Keri-keri tur abu. Yen dipangan jenenge kripik. Sak plastik 2.500. Weh ngono jarene mudeng. Awakmu ngono jarene Ora mudeng. medeni aku wedi ya. Lah kripe terus keri. Lah tak tapuk lambemu tenan kowe lek. Ora jane aku yo daerah roh tapi jenenge lali. Lah apa? Ya celak ra lali apa ya jal? Keri-keri isin lagu. Mangsaku. Kaleh. Mah Iki ngono mangsamu luar biasa. biasa di Pada luar. malam hari ini penontonnya sangat bludak Iya. dan dipandu oleh artis-artis kondang dari kota Jawa Timur. Yang sering keluar masuk penjara. Jangkrik. Mobil apa, Dik? Tongilep. Keluar masuk studio. Studio rekaman. Masih tetap di layar kaca spion. Pion dengkul. Yuk, yang tengah dulu sayang, yang cantik, paling cantik. Tolong Oke, maju oke. ke depan sini. Iya. Ayo, disepoti cah bersama GM Campur Sari. Detak, dung, deng, deng, deng. Wes, ya. Wes tak ngono. Wes. Jangkrik. Wes. Ora usah sepot angel-angel kowe. Sing rada dawa ngene sepate ae. Oh ya. Detak, dung, deng, deng, deng. Ceng, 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 ceng. Ayo. Lumayan. Angel-angel. Ora usah ge sepot angel-angel. Ini cantiknya Jawa Timur. Cantiknya Jawa Timur ini. Agak maju ke depan sayang. Keri-keri neng sikil. Tak tapuk lambemu tenan lho kowe. Wis bar kowe mau. Wong kowe keripik ora iso lho kowe. Ya keri sikilmu. Keri kendupak lambemu ya. Namanya siapa sayang? Saya Endang. Lah tak tapuk lambemu iki lho takoki kowe. Namanya siapa sayang? Ida Cak Percaya. Siapa? Ida. Ida. Hah? Ida. Ida itu dada. Ida pula. Ida asli dari mana? Dari mana ya? Jeding. Au, ini Pasti kamu habis nguyuh. bukan itu. Dia adalah Desa Jeding, Kecamatan Jebor, Dek Yudo. Dan Kabupaten Pancuran, Dek Yudo. Itu masuk provinsi Ciduk. Ya. Dek Yudo, Jeding. Dan jeding di sana. Jeding. Blitar ya? Ya. Mohon maaf, Mbak Ida, kalau boleh tahu, kamu sukanya nembang apa sih? Iya, ayo. Ayo. Sama apa ayo. Apa? Banyuwangi suka. Masuk, Dek. Lagu Banyuwangi. Iya. Itu berarti ibu kota dari Jawa Barat. Loh, Banyuwangi kok Jawa Barat? Saya bener tak omongane. Apa tadi? Banyuwangi kuwi asline Palembang. Jawa Timur, Jawa Barat. Oke. Kamu bisa lagu yang itu Ojo Nguber Suwale bisa. Aduh. Apa Ojo nguber. Apa dek? Sampean sebagai wong Banyuwangi nyiarne lagu iso nganti gak pas lho. Apa? Yang bener yaitu ojo nguber utange. Iya. Satu nada sayang. Satu nada.
Saya di sini sebagai ini Dek, sing ini apa Dek? Kamu sebagai jerigen. Dirigen. Ya, kamu sebagai deterjen. Coba dulu sayang. Sing ngusari kok kadek ngaleng-ngaleng maneh. Goblok kowe iki. Bener. Ora pas blas kowe iki. Kupingmu lho sing bosok. Ya wong nadane ra ngalor iki. Nadane sapa kowe sing salah? Sing ngusari kok kadek ngaleng-ngaleng maneh. Alasan ngalor ngidul digawe. Jajal lho sik Dek. Jare. Sing Sing lah. Sing Gosari. Sing Gosari. Hei, meneng lambemu. Mah. Sing Gosari kok kadek ngaleng kalek padek. Duit. Suwek. Ini minta lagu. Dindum rata Dek cacahe papat. Ya. Wis siji. Ya. Aku siji. Lho. Kok gumudi Mas? Kowe loro. Heeh. Aku loro. Pas to kowe loro aku loro. 3.000. Wis tak kei coklat lho aku cukup ijo iki rung mateng. Ya iki mari mateng terus klumpukne ning awakmu dige ngebong awakmu ya. Wis Dik. Iki minta awake dhewe ora sah lagu. wong lanang iki ora pantes nyimpen duit. Kayaknya sing Tapok lambene tenan. Ini apa sok biayan ngene-ngene? sapa to sing ngarekanmu sapa to? Lah awakmu apa piye ki, Mang? Wah. Ya roh lah ngono. Berarti awakmu ngene berarti. Golewatan lho. Iya. Minta lagu Perawan Kalimantan, Janji Welas, Gumantunge Rasa, Gelang Alit, Jaran Goyang, Jula Juli, Perawan Kalimantan, terus mari ngono Sumebiar. Wakeram to, Dek. Oh iya, cukup gampang ya. Engko masih ada lagi yang ya ini nanti. Oke, mau dikekne aku saiki diwaca, Dek. Ya, Bang, biasa. Oh, sampurna. Nimbang kamu sampurna, rokok idamanku sampurna. Aku tolong jawab permintaanku. Kamu sayang Percel apa sayang Pak Yudo? Sayang Percel. Oh iya sampurna. Ngunggahno rokok sitok engkas ah. Lah enak. Sunarmi barangnya lemu lungguh ngarep. Dan ini minta lagu istimewa. Oh ya, buat Mbak Winarsih. Oh, Mbak Winarsih? buat Mbak Winarsih. Oh, buat. Oh, Mbak Winarsih. Mbak Winarsih, makasih. Kalau ini tadi buat Mbak Winarsih, Ya. lah khusus ini buat tukmu. Itu Dek. Apa sih sampurna? Ada apa? Kamu mau ke Pak Yudo? Iya. Nggak mau. Oh, ya udah. tak karena pisan kan Dek. Ora krungu aku. Lah, engkone lah pas gini-gini ya. Ya. Rokoke kaya telek. Ora oleh ngono. Kita ganti istimewa karena ada permintaan. Iya. Saya. Jereng. Breng. Coba dulu. Hey. Ora usah jajal kowe. Walah. Kau yang mempesona, agung senantiasa menawan istimewa. apa sih boleh ngomong? Iki dikek dijen. Bocah. Merusot Dek, merusot. Belum. Wong edan. Saya di atas. Tolong nanti
Siapa yang saya tunjuk nanti naik joget ya. Pemerintah tak tunjuk kae berarti ngadeg karo joget bareng-bareng. Diperhatikan itu. Siapa yang ditunjuk berarti diduding. Lho. Tunjuk. Iya, iya. Sampurnane kaya telak. Ya wis lho. Aku ora sida omong sampurnane. Rokoke gek enek. Yuk, sama-sama GM Cak Percel CS istimewa masuk deh, yuk. Yuk.
Hebat. Caca. Wis bar. Kuwi sing gak munggah apik no. Seneng saking senenge. Ki ngene, Dik. Apa-apa ki nek kadung seneng ora krasa waduk Cina. Waduk Cina. Anu Bapak Lurah. Nggih. Kalih anu dalange, Dik. Tunggane kok nembang, Dik. Ya Aja adik entuk. Ya kudu ta. Mas Cahyo. Kalih Mas Cahyo Pak Kanit Reskrim. Nggih, kalih anu pindah Pak Lurah bareng-bareng munggah Pak rene. Kepala Desa. Ayo. Siap. Sepotong cah bareng-bareng Bapak Kepala Desa. Dan juga Bapak Kanit. Cahyo, Mas. Mas Bribka. Hey. Cahyo. Siap. Ini Pak, monggo. Monggo mriki. Mas, Munel. Mas. Monggo. Nggih, matur suwun. Sami-sami. Matur nuwun. Nggih. Kenapa niki, Mas? Dagel tiang kalih, Mas. Loh, ora budak kethek, Mas. Malah Namung saged namung keripik tok niki. Dalam Keripik tok namung. Lalu ra isin aku. Dek precel mikir ya Dek Sita. Oh, tesuk ya. Endi ya? Entek engko neh tak tukoni sita Kas. Nembang Bapak Lurah riyen napa Mas Cahyo. Mas Cahyo riyen. Mas Cahyo macak polisi. Tunggal mawon. Nggih. Sarang-sarang. Siap. Aku udah ngira sampai nak macak polisi tuh Mas. Loh, ngancani ya polisi. Iki sing bisa ngene lho, Dik. Lah kaya dalang Dek. Kaya aku ngono lho, Dik, ngejoi. Aku udah ngira macak polisi. Ora iki dalang iki mangsamu. Dalang nyambi polisi ta. Oh polisi tenan. Iya. Tak kira karnaval. Ngawur. Napa? Oh siap suka teki. Yuk. Ayo suka teki masih bersama koncone dhewe endi ta Dik mau munggah to Mas? Isin. Masih munggah barang ora gelem. Kalah pamor karo Mas. Kalah pamor. Yuk suka teki. Masuk nih. Masih bersama dengan Pak Nugroho dan juga Pak Cahyo. Hiburan masyarakat. Jadi Tengah. Pak Nugroho Kades dan di tengah.
Kapan boleh Mas? Kepake kapan boleh Mas? Oke, siap. Makasih Pak Nugroho, ampun kapok Pak. Sanes wedal nimbali mele Pak. Pak, ini lho Pak, sindene Pak. Nah, ini lho Pak. Sindene Pak. Nggih Pak. Sindene yo. Mas Ayo Mas Ayo nggih Pak. Mas mosok bos Pramesti Kencana. Wih bolos ini Dek. Biasanya nimbali yo Dek. Iki ada sponsor Depo 78. Oke, Bapak Paulus. Ya, oke. Minta lagu Gubuk Asmoro. Siap Pak yang Paulus. dinyanyikan yang gemuk-gemuk katanya Dek. Iya, langsung di Jangan yang langsing-langsing. penyanyi Tolong. kita yang gemuk genjur-genjur. Ya, ini penyanyi yang kayak Pizza Hut ini Dek. Iya. Di depan Dek ini adalah penyanyi Mbak Dwi Hamburger Dek. Yuk. Iya. Bareng-bareng. Sepotan aja. Mintanya Gubuk Asmoro, kita jogetnya itu pakai joget tayub tulung Iya, tayub gondomino Dek. Sogol mino. Maga. Tolong maju ke depan. Gemuk banget Dek. Kalau ini tidak gemuk Dek Percil. Ini adalah meledos. Iya. Itulah satu kata dari permintaan saya Dek. Iya, yaitu lagunya dengan judul Nyingkar Nyingkur. Dekup Dek. Iyan liwat aku kan. Ya aku nek bawa nyingkar nyingkur kowe Pak Wasi ora. Wis kayak Pak Wasi. Sopo sing ngongkon? Sing ngongkon bareng. Ya, lar pamer rambut. Pamer. Alah. Maaf. Oke, makasih semua. Bye. Boy tak tapuk lambungmu, boy wis mati lho, tak tapuk itu nanti malah. Alah. Gayamu koyo Nek malah kayak bakul tahu lho, Dek. Kamu kok sing rodok ngetren sithik. Kata semir. Sesuk semiran ijo. Tahu tak semir ijo turun ning arep lawang pangan wedhus kok. Oh, alah. Tak semir ijo. Yen liwat aku kelingan Gubuk kae Dik Cil yen tak golere. Terus. Iki lho Dek, terus Dek. Wong edan rencang cepet wong edan. Ning Jaga kapak tulisan. Jaga kapak tulisan. sak piro? Sakmene lho. Untang glantong ngene. Ing jaga kapak tulisan
warna abang tondo isih bujang. Banderen kowe, kebanderen kowe. Ayo dhewe kono dhek kowe kono. Ya. Aku kene. Aja, aku gini. Ha. Kowe nang kono. Lho. Nuduhi mbokmu yo ning kono. Tak nariki karo nggawa mangkok lho, Dik. Ngawur kene kono. Iki Tayub Tulungagungan. Oke, siap Tayub ditata ampreh guyub. Guyub. Nah. Ayo, madhep rene, Dik. Iya, ya. Mbak, sampeyan ya madhep rene. Madhep rene. Nah, ngono. Dadi nino nidul tak Ting tung ting tang ting tok tung tok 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 tak ting tok ding ting tok titang ting tok ting tok ding dong ding ting tok titang ting tok ora enek lho dong ding kendange sapa iso dingu kakean setelane kencengan dadi dong ding dadi umpamane anu ki ben ketara nek iki anjene artis kondang ting tok titang tonton ting tok tintang ting tok tintang dan tok ting tok tintang dan ding ding ting tok tintang ya ngono ting tong tintang tintang ding tintang ding tintang ding tintang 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 tang tintang tintang madhep rene masuk gendang lu waras kamu madhep rene nah ayo
Kalau sudah gubuk asmoro Dek Toh, Iya. kita langsung aja karena jam sudah menunjukkan waktu Dek Toh. Pukul iya. Ayo tolong yang sebelah sini saya. Mbak Dewi Ini Rohmi. permintaan Siap. itu tadi adalah perawan Kalimantan. Kalimantan. Perawan Kalimantan ini sing piye Dek? Rino wengi tansah kelingan. Alah rasa boceng kok ngono lah biasa itu. Ora usah nemen-nemen ngono kowe. Maksaku Rino wengi tansah kelingan. Dibani Perawan ayu Kalimantan. Dibawani lah itu nyingkar nyingkur. Kok gitu. Iya itu wis. Yuk, Kayak Pak Wasi, Bro. perawan Kalimantan ya dah. Wes, kayak masih. Kita joget bareng-bareng masih bersama Oke. PY Mania yang ada di sana joget boleh, Iya. tapi di situ saja sayang, oke? Siap, iya. Oke. Yuk, sambung. Perawan Kalimantan. Coba lah perawan Perawan Kalimantan. Kalimantan. Perawan Kalimantan, Siap. masuk deh. Yuk, Yuk. rame-rame masih bersama GM Campur Sarine Dewe. Ikut joget bersama.
Terima kasih Mas Demi. Ya, nanti Mas nyanyi Demi. kanggo Riko Ya, ya. oke Mas Demi. Yo. Wah, Istri saya yang tercantik. Iya, istri saya, ya. Loh, istri saya tak tapuk lah. Mungkin bojoku tak tapuk tenan. Pinjam. Pinjam dinyengkulmu kuwi. Tolong maju ke depan dengan AA. Malah. Iya, itu Tak tapuk lambemu tenan kowe. Kowe tak tapuk lho kowe. Sini sayang, sini. Iya, Kita Mas. menghibur warga Mas. Tangane mak-mak iki bojoku kok. Ya, Mbak. Kenal sampean? Gak i. Lho. Ya, krek karo bojo dhewe ra kenal. Lha sapa sampean? Siapa sampean lho Empo sapa? aku ya sapa nyapo ngaku-ngaku aku mau. Apa ya pantes sampean dadi bojoku apa ya pantes. Paling ora lek kaya Mas Yudo Lah, ngene ini iki. pantes. Masa sing wedok ayu terus sing lanang kencing manis lah. Kan enggak masuk akal dong. Iki Paling guyune enggak level. Guyune banter jare bolane sapa to kono iki? Ya, ngerti cacahe. Kok rumah saku iki bojoku, Dek. Lama kita enggak jumpa. Iya Mbak Mas Deni. Yudo. Serasa- lama sekali. Mula. Tanganmu mak-mak, bukanmu kerim. Aku karo Mbak Deni kuwi kanca wiwit cilik. Ibarat saya ini sahabat bagaikan kepompong. Di situ ada Mbak Deni, di situ pasti ada aku. Oh, berarti- di sana ada aku, di situ pasti ada Mbak Deni. Berarti kalau ada WC ada teleknya gitu maksud kamu? Bene Mas Yudo, bene ora usah digagas, ora Ora usah usah digagas. Kaya ngono ae ora usah digagas ya. Rasa digagas. Biarkan anjing menggonggong. Yang penting tetap anjing. Ya, Berarti dek anjing. Gitu. Makasih. Sampean itu maksudnya piye? Aku Maksudnya piye? anjing, kamu asu. Saya dekat-dekat. Sama. Jadi podo kiri Ya berarti kita keluarga segawon. ya itu adalah itu. Rumah saku. Iki kon nyanyi, Dek. Lah ini kan dekat dengan saya. Kenapa kamu cemburu? Bukan cemburu. Kamu itu siapanya? Saya koncone. Tenan. Konco mesra. Pancene aku lemu ra kaya mbodemu. Lha Dek. Jare. Aku gak hafal aku ya gak hafal. ora apa-apa pancen iki bojoku, Mas. Tak gawa rene tak eman-eman. Nah, tak eman-eman ngene iki ora enak tunggale lho, Nenek Mas. tunggale. Tenan. Pabrik wis gak nyita. Mbak pabrik. Deni iki sugih, awakmu kudu gelem sampe dilebokno sugihan. Ngono aja ta. Iki ya sia-sia. Tapi kan komitmennya kan pernah komitmen jadi suami istri ya suami istri tapi kalau di rumah tapi di atas panggung sampai ngomongnya dewe. Kayak sampean tau ngomong ning aku to, Iya. ning omah ki bojoku, Dik. Engko lek ning dhuwur panggung kuwi milik umum. Lah, monggo bapak-bapak, monggo. Sik. Pak Lurah badhe anu monggo. Monggo, Pak. Aja kaya ngono. Kuwi sanek contone bojone Pak Yudo. Napa? Dhek yo nyanyi ning ngisor kuwi dadi bojone, lak ning dhuwur kuwi jarene milik umum, dhek ngenane tas mulih kok ngawi mlakune ngene wis. Dek, dina apa wi? Yo, dhek ngenane lho seminggu kepungkur. Dina Rebo ta? Hmm. Kemese terus mati kok. Walah, pateni to. Kuwi to bojo kok patekne. Aja ngumbar welase, Dik. Pak Wasi. Uber. Aku Itu duwe termasuk lagu goyang dumung. Bojo. Bojo boyo. Coba ya. Satu nada Ojo Morwelas masih bersama PY Mania. Anda sahabat kami semuanya. Iya. Sing musa. Jajal sing Kadek ngaleng ngaleng maneh. Gawe gawe. denger. Son werok dewe. Riko sulaya. Son werok dewe. Riko makin Suarane api, Dek. Sing ngesarekan. Ayo. Anakmu. Ya. Anakmu to. Untune ompong. Gurune sampean ngono kok. Suarane lah kok ndang gecal isane. Gecal. Sing Kapok. Yo, aja aku berwelas.
masih bersama GM Campur Sari sing tak tunjuk ayo kabeh ngadeg rame Oke. rame yo. Kita bareng-bareng joget bersama-sama. Ison waro dewek dong riko mage demeng larene sing usah riko kabeh alasan ngalor ngedon mung digawe-gawe asik dewek riko sulaya dienggo aran riko ngupedamane kaya wong adan. Iya. Ning hebat Dek, iki kabeh piye tok lho Dek. Iya. Mulai ana sing Brang Kidul. Brang Kidul. Kidul ana sing teko Kediri ada, juga Blitar. Saka ndi? Jam 4 luget-luget. Jambe wangi. Wangi. Yo, satu lagi yo, loro. Siji loro. Mbak Dewi Rahmi Dewiwati. Dewiwati, ya enggak apa-apa ya sini. Duo Dewi. Duo Dewi. Yo, kita masih bersama-sama. Mohon maaf, ini nanti jam 1 kuat. Dek, ngomong Dek. Jam 1 ngomong. Jam 1 kuat. Kuat. Jam 1 kuat. Jam 2.
Jam 3. Jam 4. Kowe kelurunan piro kok iso bengok Kuat kancane wis ora kuat. Yuk, Mbak Dewi. Dewi dua-duanya kesini semuanya. Yo, lagu yang ke-14 apa 24? Kita langsung aja Sawangen masih bersama-sama GM Campur Sari. Jambe Wangi. Oke, Sawangen ya. Berang Kidul. Sawangen genjreng sik, jreng. Wonorejo yang di sana. Wonogiri, Kediri juga ada. Coba dulu. Ke depan Sawangen coba Sawangen. dulu. Opo aku Kurang Kediri. Nek ketemu iya kegeden. Ya, apa aku kurang Kediri? Opo aku iki kurang sayang. Asik Mbak Dewi. Mari. Katane tresnamu Kediri Raya. Katone atimu bimbang. Langsung saja. Sawangen. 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 Yuk, langsung Sawangen masih bersama GM Campur Sari ini. Ayo masuk deh. Dek. Opo aku kurang hati.
kasih. Mas. Maka-maka. Bulannya jam sudah menunjukkan Siap, waktu, iya, es. Maju ke depan MC-nya. Yuk, bareng-bareng semua ke depan. Sebarang. Yuk, monggo. Aji, Bapak Ibu kadang sedaya para tamu, para pamirsa kanthi kending ingkang wadikatuh untuk sapa jenengan atus kesepuhan pepanggen kita saran kalian Guyon Maton campur sari Cak Percil CS sampun paripurna. Mugi dados bungah manah rasa manah seluruh warga Selopuro khususnya wilayah Gedung Burit. Lagi, mugi-mugi dados pilanem bijing-bijing pinanggih laelih balawasi sesarengan Guyon Maton Cak Percil. Pramila wiwitan ngantos pungkasan ambok pilih wonten kadang kekirangan ingkang sajak kirang punanani ing penggalih ugi kula piyambak Cak Wasi kesarengan kalian Ageng Mustika mbok pilih wonten kekiranganipun nyuwun segunging pangapunten ingkang saageng-agengipun ing busana kula aturaken sugeng dalu sugeng perpisahan ngantos pinanggih malih ing sanes wedang. Wa taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Polisi